piye diajeng jroning ati iki ora ana liya kakang ya mung sliramu kakang sing tak terus nari genek tak cekel apa sing dadi aturmu ya di pengarep-arepku kuking panuwun ya wong ayu iya kakang enten ana tekaku jeneng katresnan diajeng. Ora maido kakang. Mangkono pun kakang. Nggih. Kowe ngetesi ngenteni tumetese mbun mangsa ketiga, Yai. Nggih, kakang. Nanging sing tak entuk kok mung tetes sing gula, kakang. Ora apa. Aku ora kuat, Yai. Ora kuat wong wis diabetes kok. Bajiret ta, Nek. Sabar. Kira anake kancaku lho. Ora usah bingung. Aku anggar roh ledek yo pengin. Aku lambene. Ledek sing tengah enak men. Ledek sing tengah koyo enak men. Tilasane kancaku. Sabar. Wis suwek ora perlu koyo ngono kuwi. Dudut katup surung luntung. Terus piye? Alah. Gimin, bibar menika mengke toto-toto, Mbah. Mbah Gimin. Panitia beksan. Sing oh beksan. Beksan tayub yo kudu. Nggih. Aku gone Mbah Samidi apa ijek, Min? Wah, sinten ta? Mbah Samidi. Mbah Samidi. Tilasane sik ladeke sing tengah kuwi, yange sumiyem. Tilasane sing tengah. Wanggur siji sumiyem, loro sumiyati. Wah, gagel mulih. Lho, berarti loro iku mangkat kabeh, dinyang kabeh. Lah yo iku kon ngidang-idak. Terus kon ngidang-idak. Ya, ayo entekne kono.